pondok pesantren apa niki Al Khalil lil Ulumil Furqan nggih ya Abdurrahman ingkang kula hormati pembahasanipun Yai Misbah ingkang kula hormati. Nah niki Yai Mufrad niki Jogja niki ingkang kula niki Kiai di Jogja niki mengpun boten enten untune. Nggih niki pondok pengasuh pondok pesantren Al Huda Mlangi. Nek teng mriki niku nek teng mriki macake ngoten niku mang niku kaget kula. Niku pengasuh pesantren Al Huda Mlangi. Mboten model blas niku. Nggih nek Kiai Jawa nek ngoten niku mboten nganggo ubel-ubel. Sedaya tamu undangan santri wali santri hadirin wal hadirat ingkang minulya. Niki kula mboten matur kathah nggih. Dadi niki tak ngaji wong anyar. Iki ngajine wong saiki. Dados ngeten. Quran niku nggih sing jenengan apalne niki sing diulangne niki. Niki nek cara wong sakniki lak downloadan niki. Iki rungokno niki. Niki anyar niki mesti. Wong mriki dereng tau dijak ngaji bab ngeten niki. Dadi Quran niku nek cara wong sakniki ngoten PDF. PDF niku download. Soalnya Quran niku mboten asli produk mriki. Lu Quran niku keng langit pitu ngono. Nah, langit pitu niku enten catetan isine donya niku enten teng langit niku kok. Jadi donya niki ning catetane. Misalnya semut itu jumlahi piro sak donya niku ya enten catetane teng mriku. Terus napa min misalnya kejedot ndase jam piro ngoten niku enten catetane sedaya. Nah, catatan langit sedaya makhluk nang donya niku dijaga tenan kali Gusti Allah. Aja ngasih diinguk kali iblis. Nek cara wong sakniki aja ngasih diretas. Nggih. Lah niku catetan niku sing disebut Lauhil Mahfuz. Nah, Lauhil Mahfuz itu catetan sing dijaga tenan karo Gusti Allah. Ana wong biyen ning ngarani nek wong Yahudi Nasrani niku lak ngarani tabut Sulaiman. Nek wong Yunani kuno mriko niku ngarani kotak Pandora. Nek wong Jepang niku ngarani kantong Doraemon. Niku pokoke catetane donya niku. Nah, Kanjeng Nabi niku tuh diunggahne mriko. Delok catetane donya. Niku iso dibuka siji-siji. Buku induke wong sak donya niku. Nah, Quran niku keng mriku mula dipun sebat bal huwa Qur'anum Majid fi Lauhim Mahfuz. Nah niku. Nah, menungso niku ya kokono padha mawon. Menungso niku ya catetane ya teng mriku sami, cuman mungkin bukune rada beda ngoten mawon. Iki buku Quran, iki buku catetane menungso. Lah menungso niku sadurunge medhun mriki niku ya dicatet teng mriku sik. Alastu bi rabbikum kowe tak catet eling ora kowe sesuk karo nek aku Gusti Allahmu ngoten iki. Menungso niku jawabe nggih kepenak qalu bala syahid nggih kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Mula fanfukhruh. Terus menungso niku dikirim saka langit pitu niku teng langit niki langit siji nggih. Langit siji sampean manggon ning bumi. Bumi niku salah satu planet saking langit siji sing ana Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Nah niki langit siji. Nah sampeyan niku manggon ning langit siji, panggonane ning bumi. Nah sak dhuwure langit siji niki metu langit siji enten langit loro. Adohe kaya napa mbuh. Wong saking bumi teng Mars mawon adoh. Mlebu maneh munggah niku teng langit loro, telu.
Munggah 4, 5, 6 itu. Dadi menungso niku makhluk ora asli mriki sampeyan niku. Sampeyan asline makhluk mriko, kancane malaikat, tanggane iblis niku. Sing asli mriki niku ya kucing, wedhus. Niku asli mriki bangsa celeng, ngoten niku asli mriki. Nek menungso niku mboten, sing asli niki kodhok. Lha mulane sebab menungso niku ora asli mriki. Mula nek lahir niku ruwet nggih. Wedhus niku asli mriki, 2 dina lahir golek pangan dhewe. Menungso niku suwe. Apa maneh mentok bar netes langsung nglangi wong asli ke. Nah menungso niku wong ora asli kene yo medhul longa. Wadi nek medhun niku repotno wong dadak nyiapno rumah sakit bersalin. Dadak nek ngising nyiapno pempes. Dadak wis macem-macem. Lemes niku, iwak niku ya Allah, lahir netes nglangi, menungso 9 wulan digele pinggir pager, mati dirubung semut. Dene niku menungso. Dadi nek menungso niku asline kan ora kene. Ha nek bungkuse ngeten iki mawon mriki saged. Lah nek niki lak ora menungso niki. Lho tengah jengkulon niki mboten menungso, sampean aja ngaku menungso. Sampean niki bungkuse tok. Menungsone niku ning jero niku jenenge roh. Nek sampean niki kan bungkuse sing digawe kali wong kayen. Mula nek bungkuse niki kan bungkus kayen niki. Mula nggih pisik apa cilik-cilik pesek-pesek ngeten niki. Nggih. Nek bungkuse kok digawe karo wong Arab ngoten nggih gedhe dhuwur niku. Gagah ayu ganteng. Nek digawe wong Cina bungkuse ya tembem-tembem sipit. Nek digawe wong Eropa gedhe dhuwur rambute abang. Nek digawe wong Afrika ireng gosong kaya kopi. Nek digawe ning kayen nggih ngeten niki cilik-cilik pesek. Lha produk lokal nggih wis ngeten niki. Gila. Nyawane niku ing mriko. Nyawa mriko. Nah, mula nyawa niki engko kapan lawas gelise wangsul rono. Petuk maneh kampung halamane petuk Gusti Allah, petuk malaikat, petuk iblis, petuk kelakuane wong langit meneh. Niki lak kelakuane wong donya niki. Lah mulane sampean medhun niku ya dikancani gawan langit. Salah siji gawan langit niku ya Quran. Ana salat niku gawan langit. Mulane iman niku napa teng Gusti Allah. Soale sesuk nek balik merono meneh iki cek kenal oh iku Gusti Allah. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah. Dadi sesuk nek balik iku cek kenal rono oh iki malaikat. Cek ora kenal wedhus mawon. Soale ning kono ku petuk malaikat lho kaki iki apa to oh iku malaikat. Wa kutubihi lan kitabe Gusti Allah. Soale kok ning kono iku ya petuke ya namung bahasa pangerane, bahasane pangeran kalamul. Alhamdulillah, jadi sampean cek kenal, diulangi sholat, dan ya cek kenal, mulane ning kene iki lak nglakoni penggawean. Salah siji niku Quran. Nah, mula Quran niku ya produk langit. Mula sebab Quran niku downloadan, mula Quran niku di password, ana PDF-e. Wonten password-e. Dadi Quran niku downloadan dan password-e ana. Mulane sampean ana sing belajar downloadane, ana sing belajar password algoritma digitale Quran, coding nek carane niku sakniki. Mulane ana sing belajar coding, belajar abjadun awazun, alif ba ta niku sing belajar downloadan. Lah ana kiai-kiai mbiyen niku ana sing belajar password-e abjadun awazun niku wonten. Nah, niku jenenge rajah utawa wafak niku password Al-Qur'an. Coding nih cara cah niki. Nek downloadane ya niku sesaman waca 30 juz niku dibagi kali Al-Furqan niki. Nah terserah sampean arep jiko paketan komplit 30 juz ya monggo niku paket grosir. Nek sampean arep jiko paket hemat nggih mboten napa. Sak Quran tok ra kuat ya jiko hemat jenenge paket ya Yasin. Mula kiai niku duwe paketan yasinan duwe. Sampeyan jiko sak Yasin kok isih kedawan paket kulhu wonten. Jenenge
Tahlilan sampean kepengin ngono kok isih kaboten ya wis paket irit pun. Suwuk loro untu semelai Rokman. Oke, nek bojone cerewet sumum bukmun umyum faum la erjion. Nek paket paling irit ya nika nek diundang garwane jawaben nun. Ya Quran. Dan nek Quran niku lho didono, gitu, mula didono. Nah sing ngedono sapa? Malaikat Jibril ditampa kalih Kanjeng Nabi. Nah niku. Nah mula sampean arep jiko paket napa monggo sak senenge sampean sing jelas niku. Quran niku didono Allah dijogo Gusti Allah. Mula sampean nek kepengin melu njogo pengen dijogo Gusti Allah, ayo melu njogo Quran. Nah niku wau sampean kuat jaga 30 juz ya sae, ora kuat ya wis kuwi. Ngono sak kuat-kuate sing penting aja ngasih wong urip ora duwe Quran. Dan niku dadi Quran niku kok langit rika. Nggih dadi Quran niku modele niku kok langit duwe paketan iki ngene sampe jaga. Lah dadi nek didelok cara sakniki menungso kali handphone niku padha. Ngoten lho. Menungso kali handphone niku padha. Dadi handphone niku iso urip iku sebab ana kartune. Menungso iso urip ya sebab ana nyawane. Lah, nyawa niku didaftar teng Lauhil Mahfud. Kartu didaftar teng satelit. Nah, satelit itu kan duwe paketan kan sampe mawon ta nggih. Mangke terus paketan niku dituku, di-download lebokno jero kartu. Lah mula kartu urip iso ngirimi paketan karo kancane. Koncoku tak kirimi foto. Oh, koncoku tak kirimi gambar apa, berita apa. Oh, koncoku tak kirimi pulsa. Nah, cuman nek pas ngirim iki kudu ana napa paket data duwe wifi lha ngoten. Nek sampean nanti paket data ra ana wifi-ne ya ora iso ngirim. Lah nek ra duwe paket data ya wis golek wifi gratisan iso ngirim. Lah mula Qur'ane ya padha iso dikirim nang kancane. Ngene lho. Mulane sampean iso ngirim Fatihah nang dulure, nang anake, nambah paket data kan ngoten niku. Paketane semuanya mbahku tak kirimi ya Yasin. Oh anakku nang pondok tak kirimi Fatihah. Bocah wedok iku kok ora seneng karo aku ya wis tak WA-ne ngangge innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lho niku iso Quran niku. Niku sing penting duwe paketan. Lah nek ra duwe paketan golek wifi gratis. Wifi-ne sapa? Wifi-ne Nabi, wifi-ne wali jenenge tawassul wifi gratisan. Mulane wong iku iso dikirimi sing penting duwe wifi. Dengar mula nyawa karo kertu niku kelakuane padha. Kertu niku nglakoni napa mawon catetane ana soalnya terhubung karo satelit masih peteng-peteng sampai ndelik-ndelik ngono terus telek kowe. Ngono ya ana catetane. Ngono ya ana catetane. Ya bayar kudu wae. Lah menungso iku nglakoni napa mawon wong nyawane niku terhubung karo Lauhil Mahfud ya ana catetane. Sampeyan ngrasani apa wae jejak digitale ya ana. Ojo lali. Lah mula paketane menungso karo paketane handphone ya padha. Paketane handphone niku nek entek ya kik ngono ya rampung. Paketan nyawane menungso nek entek ya kik ngono rampung. La yastakhiruna sa'ata wa la yastakdimu maju ora mundur. Mulane wong nek handphone urip iku digoleki ning ndi ya ketemu. Mulane sampeyan iku digoleki malaikat ning ndi ya ketemu. Wah iki sobdol iki nanti ya garek di Sherlock ngoten mawon ben ketemu. Nggih. Niki sistem kerja digital niki sakjane sistem kerjane masa lalu wis dijelasno kali para ulama. Lah mula sampeyan nek arep ngupgrade wong
Iso nganggo Al-Qur'an. Ngoten lho sampean misale anake kok bodho ngono, kirimi surat Fatih lak buka lho ngono. Sampeyan kok tanggane ora ndek dhuwit kirimi Waqiah karo Ar-Rahman. Anake diulang ora pinter blas wacana Fatihah ping 40 sih. Niki padha karo dikirimi paket data. Nggih, karek nganggo wifi-ne Nabi sing wifi urip. Mulane ila hadratin Nabiyil Mustofa. Iki kudu cetha iki wifi ora entuk mati. Wa ila jamil anbiya wal mur. Jelas urip iki wifi-ne. Wal ulama wa syuhada wa sholihin jelas urip soalnya ulama syuhada sholihin. Nah begitu sampean nyebut nganggo wifi ne sapa bar ngono wifi ne wali wa ila jami auliya illah minal masyariq ila maghrib ya wali saka brang wetan saka brang kulon ade raro jumlahe pira ning dinggone kan raro niki wifi ne niki nggih. Fi barriha wa bahriha saka daratan lautan. Ya wis timbangane ade mumet bingung. Ya wis nganggo koordinatore wali sing jelas-jelas wali. Wa ila hadrati Sultanul Auliya Isya Abdul Qadir Al-Jilani. By name by address. Lho niku lho wong Islam wong NU terutama niku paling seneng nganggo wifi gratisan. Nggih. Nembe kirim kabeh kirim temuti wa ila hadrati wa ila ruhi abaina bapakne paling ngertine ya namung tekan buyut nggih canggah wis raro wa ummahatina mbok-mbok ya ruwe tekan buyut canggah wis raro engko terus masyayikhina ya paling gurune-gurune ngono mawon ruwe sing dikirimi niki. Terus wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Iku sampean wis raro nggone raro jenenge nggih al akhya sing urip ya lagi ra ngerti iki lagi ngopo sing sampean kirimi, apa lagi ngaji, apa lagi bandar dadu ya gak ero pokoke kirimi di-upgrade kabeh wong sak donya niki wau. Al akhya sing urip wal amwat lan sing mati. Lho niki terus Al-Fatihah bet ngoten niku. Tutuk boten? Ya tutuk langsung di-share it. Lho ora iso donga kok didum. Lho aja meneh kok didonga. Wong bal-balan wae itu. Tutuk sing nyuting wong siji diunggahno satelit dibagi sak donya jenenge siaran langsung bagiane padha sing penting duwe TV. Mulane ana wong ra percaya donga kok iso dibagi, wong iku ra duwe TV lah kandhane. Lho. Jadi pemancar iki jelas. Makane nek nang NU kudu hati-hati saiki. Soalnya ana sing seneng gawe pemancar anyar. Gawe wali anyar iki terdaftar ora waline iki. Nang ternyata pemancare saiki akeh nggih pemancar palsu. Nah yo coba, sampeyan kok duding aku mesti wis maksud iki mesti. Nduk kan gitu. Mulane wong NU iku paling seneng tawasul, paling seneng golek pemancar. Lha awak dhewe memanjene Nabi Muhammad niku nerusno perjuangane Nabi Ibrahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzarrin inda baitikal muharram. Mula ana pemancare Nabi Ibrahim jenenge Maqam Ibrahim. Nah, pemancar niki awak dhewe selalu sebut kama shallaita ala sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Nek iso rono parani, nek ra iso ngadep rono fawali wajaka syatral masjidil haram. Nek iso anu pemancare ku paranono jenengane umroh utawa haji. Soalnya teng mriku enten wifi gratisan. Lah teng mriki kan wong NU penggawean niku. Nek wis urusane Al-Qur'an, mesti awak dhewe nek angger maca Qur'an, arep khataman utawa muqaddaman, terus kirim donga nang ahli kubur napa? Sing didhisikno napa tawassul karena tawassul ini penghantar wifi. Mula aja ngasih pemancare niki palsu. Lho, niku bener maksud kula. Mula nek dhewe rada galak niku.
Ora iso waline kudu cetha. Oh, ila hadrati auliya illa auliya itisah. Yo ana makame ana kuburane. Lah saiki ana wong iseng gawe wali anyar kuburane palsu. Lah niki kan kudu dipikir kaya. Mlane ana PBI napa niku urusane dawa soalé. Nek wong NU niku urusane dawa. Soalnya wong NU iku paling seneng nganggo wifi gratisan karena konsep tawassul hanya bisa diterima oleh warga Nahdlatul Ulama. Liyane ra nganggo, mulane sing cerita wali ning Muhammadiyah ya ora payu. Nyritake wali ning LDII ya ora payu. Nyritake wali ning MTA ya ora payu. Mulane sing payu nyritake wali ning ning ya kudu cetha wali tenan apa? Ora, lho ngono. Iki gawe wali anyar sing luwih medeni. Wali-wali anyar iki kan wis medeni niku. Wis ora perlu ngaji to nek wis sampean nganggo pemancar wali sing anyar niki. Nek wali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sampean isih wajib ngaji. Soale Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku kebayang wong wedok mawon jinabat ping 40 siji saking ikhtiyate saking atine niki wali Syekh Abdul Qadir hafal Quran, kitabe hafal hadis, bahkan ya Allah sampai disparani iblis haram dadi halal dibualang klompen. Lho dadi wali nek sampean standarte kok Syekh Abdul Qadir sampean isih ngaji. Nah sing wali anyar kan medeni. Kirimi surat wis ra ditakoni malaikat Jibril. Wah iki wali nek sampean melok wali sing iki ora senau, ora perlu gawe pondok. Sampean ora perlu mondok langsung budal ning tarim wis dadi ora perlu ngaji. Iki wali sing iki niki wali sing wis ora kena ditutno wong NU, ora terverifikasi kitabe ra ono, mene ra ono. Niki penting teng mriki niki memahami niki. Jadi urusannya ora kok urusan nasab apa ben diurusi wong iki. Nek kula niki urusan tawassul. Soale wali-wali niku tak tawassuli, tak parani kuburane. Soale wong NU kebiasaan nyewa elep, nggawa mobil nanggone wali golek pemancari palsu. Apa ora melbok? Ayo. Niki gosing medeni niku sampean. Mulane kula niku kadang rada senget niku perkara niku. Soale kula niki sarkup. Sarjana kuburan. Karo Pak Dur. Jadi sangat berisiko di NU ketika buat wali sing tidak terverifikasi itu sangat berisiko. Karena apa? Wong NU niku paling seneng nganggo tawassul wifi gratisan. Ndak main-main niku nek teng NU. Kene santri maca kok keliru ditempiling kok. Kapok ngono. Lah iki ana dadi sampai saking kuwatire ngono. Lah iki ana sing wali anyar iki medeni wong, Pak. Isra Mi'raj ping 70. Ngono iki terus piye? Apa sampean nek peringatan Isra Mi'raj ora pegel sedina ping 70 ngono? Nabi sedina ping pisan ping wedhus bendina dipotong bendina kiyaine ngaji. Ngono lho. Sing cah pondok waline dhewe niku ya Allah, sembayang kukur-kukur lho rawani. Saking hati-hatine. Saking hati-hatine ngene wali rawani. Dadi sampeyan nek isih melok wali Syekh Abdul Qadir iki isih hati-hati. Nah nek wali sing sijine niki enak wong neraka dincepi drijine wae adem. Dadi sampeyan ngetutno wali sing iki, waduh gak dek ngaji, gak dek anu. Ngono. Sampeyan ngajine ge Arba'in Nawawi. Kitab hadis petang puluh. Lah iki mulane ge ngapalno, ge mikir. Lah sing siji iki ngapal hadis 7 juta. Lah iki terus sampeyan le ngetutno piye? Wong anu Sahih Bukhari Muslim, Turmudi, napa Nasai Ibnu Majah niku mau nurang ngasih 500.000 hadis. Ku piye terusan mereka ya pegel. Lu ngono sampean belajar
Qala Muhammadun wa ibnu Maliki bedina ngono. Fala yafulu falan. Lah sing iki kira ya lak ya medeni wali sing iki. Kanjeng Nabi belajar nahwu nang dek. Nang dek lho niki mula masyaallah. Akhirnya pondok ora perlu wis melok sing iku wae, ora perlu ngaji, wis entuk jaminan wali mlebu warga. Lah mulane kula niku nek nggon niku, kula niku rada miris niku teng mriku. Kula mboten ngurus wong kula tak ya Syekh Abdul Qadir kula ya ora ngerti nasabe, tapi keberadaan sebagai aulia terdaftar dan terverifikasi. Mbok iku apa nasabe nek ndi? Wali Songo aku ya ora tau takon nasabe nek ndi, tapi Wali Songo iki wonge ana, perjuangane ana, kuburane ana. Dadi sampean ora perlu gawe makam Wali Songo anyar, ora perlu. Loh, niku nek kangge soal Fatihah itu menjadi sesuatu yang setiap hari kita upgrade untuk umat, kita kirim bendino lho nunggu umat dan selalu pakai pemancar. Mesti kawitannya mesti ilah hadratin Nabi Mustafa Muhammad terus wa lagi Al-Fatihah bendino lu sampean ora tau lali. Ben bar salat ana apa petekah jarine wong kayen nggih. Ana apa petekah? Ana apa petekah ngoten lho. Dan setiap kita Fatihah pasti tawasul. Wong kula mawon turu niku sampai wedi sakniki. Gara-gara santri niku ndablek-ndablek. Ana anake ra iso metu ngono iku bibarokati Gus Muafik ngono ku ana. Terus banyune disebul-sebul dhewe diombekno anake. Sampai kula wedi turu. Gara-gara kula kuwatir nek pas di online kula offline. Lan kula niku jarang turu ketap ngene jagani sapa? Jagane wong dablek-dablek sing bibarokati iku lho. Ngono, ana bibarokati Gus Muafik muga-muga mencrete mari Fatihah ngono. Lah kula di online dadake kula offline turu. Ya mailbox itu kan esuk mencret ya iso dehidrasi. Lah mulane wali-wali nek sing sedo niku luwe mandi sebab wis ora turu, wis ora mangan di online sak wayah-wayah niku bal ahyaun walakin la yasyurun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Niku mulane wali-wali sing sedo niku pemancare. Lah niku mulane hati-hati. Aja ngasih kliru nyebut wali sing ora terverifikasi. Pas pemancare digawe kuburane palsu apa gak stres piye coba ya. Soale wis kadung napa tawasul niku nang elom-lano kula niku nek karo acara setuk ini pegel kula niku. Ana makam wali ning ndi meneh ngono niku. Ning Kahyen. Waline sapa? Al sapa ngono iki. Padahal kuwi danyang kampung. Ngono ndas kebo tadi. Ngono lho itu kudu verifikasi ngono kuwi PWI kuwi. Aja meneng ae. Ngono, sampean ya kudu verifikasi. Itu niku dadi kula niku sakjane napa? Quran ini sudah menjadi ya Allah, nggo ngupgrade tu wong ana wong rabi ya khataman Quran. Nggih, ana khol ya khataman Quran, anak sunat ya khataman Quran, Jamiatul Qura wal Khufat nang di Quran. Gen kula niku anggere acara petik khataman Quran, mesti mulai ini tawasul. Lagi ning ngasih sing ditawasuli iki ra ono juntrunge, kayak pemancare palsu. Kok kaya malaikat iki endi to iki? Wah, ngawur iki pemancar palsu digawe to wong iki. Ilegal akhirnya. Ngene iki. Kula niku lho kula niki soal penggawean kula. Ketika setiap masalah umat iku mbaulet. Biyen zaman Gus terus takok kuburan kono. Soale iso ditawasuli soale napa? Bal ahyaun inda rabbihim urip ning ngarsane Gusti Allah yurzakun direzekeni lho. Dadi milano tawasul niku adalah ilmu dasar wong kene, wong NU terutama. Niku golek pemancar yo penggaweane wong NU sampai direwangi sekolah libur ziarah wali songo ono sampai wali loro
wali pitu, wali lokal. Ngene iku lho, nggawa nyewa elep, nyewa bis bot-bote napa golek pemancar nek nang Mekah kadon mula pemancar lokal, waline ya wali-wali lokal. Aja ngasih pemancar palsu, waline fiktif lho ya piye. Paham to maksud kula? Mulane penting memverifikasi wali-wali baru yang diperkenalkan iki. Sing sadurunge mbah-mbahe dhewe iki ora tau memperkenalkan wali-wali sing kaya ngene iki. Wali iku ya wedi kabeh nang Gusti Allah. Nah wali sing anyar iki kan medeni. Mbok apa bedane wali kene karo wali kono ngono bae wong kula yo ora ngerti. Wali kene lho ya Allah sembayang ngono. Hasil awak dhewe kukur-kukur wae lho rawani. Sembayang bendina dibayangi keraguan ra ketampa gara-gara mbayangno derep. Allahu Akbar. Ana gratak-gratak ya Allah gabahku kudanan. Ngono mikirku gak ketampa, nggih ta? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbi isma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa. Suwe iku. Suwe. Ngono iku wis wedi mbayangno. Napa malih ndelok ruko bolong lah. Rukuhe bolong ngono lho. Jadi kita ini punya tradisi betapa kita ini beragama. Iku ketatnya luar biasa. Enggak ketatnya mboten umum karena baik tingkatan fuqaha maupun auliyanya nggak pernah lepas dari syariat. Enggak. Syariat kali hakikat kali ma'rifat kali fikih niki nyawiji neng kene. Wali-wali nek kene iki wali-wali syar'i. Lah saiki ana wali-wali mosok arep dadi wali sing syaratnya demok susune wong ngono piye kan ya. Lah iki nek ning mriki ra dipelathok wong kayen kaya bubar. Berarti lah iku lho sing terus akhirnya iki diarani saking wis ora masuk akale diarani khurafat. Karena saiki ana perkenalan wali medeni lho. Sementara awak dhewe bendina lho, ana tanggane mati kirimi Fatihah. Ana kancane lara Fatihah. Pengen anak lulus ujian Fatihah. Sampai kiai niki lho dijaluki blutut Fatihah. Ya dongano anak kula. Nah, Fatihah. Lho iki anak iki sampai pemancare melbok lah ya piye? Makanya ditoto tenan tawasul itu oleh para ulama menggunakan wali-wali yang terdaftar, mbah-mbah yang terdaftar jenenge tahlilan eruh kuburane, eruh nggone, eruh ceritane, tahu sejarahnya. Lah saiki awak dhewe diajarkan menggunakan pemancar sing ra ngerti ceritane, ra ngerti sejarahe, begitu dicek ceritane, cek sejarahe ora ono lho kaya piye iki lho. Niki masyaallah. Dadi kula niku kadang rada sakniki rada senget niku soalé mindah tawasul iki repot ta dhewe. Ngono, wa ila hadrati sahrukan ngono kan ya sik ana menungsane kuwi. Lho sahrukan niku wong hebat lho. Di tengah tekanan masyarakat Hindu tetap aku Islam. Ngono ya sekti wong iku. Bantu Filistin ya sekti. Sementara awak dhewe kadang di tengah masyarakat sing beda aliran wis ganti aliran. Asline NU terus ning sanding Masjid Muhammadiyah wis ora kunut. Sahrukan ning India sik wani aku Islam. Ngono sik wani. Salman Khan ngono sik wani. Ngono. Lho bocah-bocah ini ya ngene iki ya seneng aku ndeloke ngono. Liyane ketunan sik kawendel blangkonan. Kawendel. Lho ngene. Ana harga diri ngene iki ya ngono. Lho pakaiane kabeh putih-putih ireng-ireng. Ngono lho. Ya siku eksistensi tapi bertugas semuanya sama. Dari semua sisi agama harus dijaga. Sementara awak dhewe nek muni Quran iki ya Allah, apa ae lho Quran? Sampai maling iki lho cekelane Quran awak dhewe iku.
Angger diuber polisi mesti cekelane wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa qisainahum fa hum la yubsirun. Ambenono tukang kepruk mesti cekelane idza patos tum jabarin. Bojone ilang mesti innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nyuwuk lara untu lho Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita ini berhiaskan Quran. Nek ra iso maca, spikere lho kon muni Quran, kaset. Barasar, arep asar, arep maghrib, arep isya, arep subuh. Saking betapa nenek moyang kita ini tahu. Nek Quran niku dijaga Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dijaga mulo sampean nek kepengin dijaga Allah, ayo melu jaga Quran. Cuman kekuatane mboten padha ana sing kuat jaga 30 juz ya wis yai niki damel napa Al-Furqan apa li ulumil Quran, li ulumil Furqan niki. Nek paketane kok ora kuat semono ya wis paket hemat Yasin. Yasinan, paket kulhu tahlilan. Paket irit ya diundang garwane nun ngono. Lho sampai bayi niku lho cek gak digodho iblis. Niku ditulisi Quran digadekke kalung. Ari-arine bayi supaya intine ora digondol iblis DNA-ne. Niku ditulisi Quran tutupno. Keris iku cek terkendali, tulisi bismillahirrahmanirrahim. Mantra niku cek terkontrol, dikai bismillahirrahmanirrahim. Sunnah mata kaji hajiku jaran goyang, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi Quran sampai omah cek dijogo Allah, tulisi kaligrafi Quran. Mobil cek selamat ditulisi saking itu sampai ono tas Quran cilik. Saking kuatir kabotan nggawa Quran cilik jenenge Setambul. Betapa hidup kita ini enggak dilepas oleh para pendahulu, ojo ngasih ora ono Quran. Sampai ono bocah dijenengi Rahman, Rahim, Malik, Nasta'in, Mustaqim. Ngono terus bareng mana Fatihah. Ngono ku ya ono. Ini betapa nenek moyang kita ini membagi Quran. Waktu diulang ya Hayyu ya Qayyum isone mek ya kayuku ya kayumu, ya ora apa-apa. Jadi kita ini negara paling banter menggunakan Quran niku awak dhewe. Sampai musabaqah ya awak dhewe paling sering. Nggih, wong ngapal Quran paling akeh niku Indonesia. Coba. Betapa negeri ini dibarokahi karena Al-Qur'an. Nek dhewe ora krasa, sampai ibu-ibu bendina muni nun nang diundang. Niku ya Quran nun wal qalami wa ma yasturun. Jadi Quran ini selalu dipakai ngupgrade. Sampai tonggone iki lho jelas Bandar Dadu mati iki dikirimi Quran di Yasin tahlil 7 dina kok. Masih tonggone mati tukang adu ayam lho Banjar Judi tetep diundangno sampai 40 dina sampai 1000 dina. Blehno sapi wacakno Quran semua dikirimi paketan Quran. Nah, ketika kirim paket Quran selalu menggunakan pemancar. Lah ojo ngasih pemancar iki palsu atau fiktif. Ora kok perkara apa-apa. Syekh Abdul Qadir aku ora tau takok nasabe sapa wis karepe. Tapi bahwa keberadaan Syekh Abdul Qadir terverifikasi sebagai wali sing bener-bener wali syar'i. Syekh Hasan Sadili wali syar'i. Wong hikam sekelane lho. Niku piye? Syekh Abdul Qadir Sirrul Asrar. Ngayo, ono kabeh. Lah sing iki ora ono kitabe apa kitabe iki ya. Ade wae sinau dadi wali kan ya angel. Loh, jadi kita ini Masya Allah pondok Quran ini menyebar di mana-mana. Diisi dengan paketan masing-masing ono paket niki. Mula bejo sampean. Lu ngono PWI ku sampean. Arep ngurusi pemancar ojo lali cekelan Quran. Ayo sampean cekelan Quran. Sekali-sekali PWI ngumpul
ngundang yai beleno wedhus, yuk dikhatami Quran muga-muga PWI slamet di dalam kerja-kerjanya. Ngono Laskar Sabilillah muga-muga slamet golek wedhus terus khataman Quran ngono. Sampeyan ana makam kira-kira kok wis palsu dibenerno, wacakno Quran belehno wedhus. Nek wedhus kok keciliken belehno sapi. Lho ngono. Nggih ta? Lho soal awak dhewe niku open-open ngoten niku pancen senengane ket biyen ngopeni danyang nggih ta? Nah danyang niku sakniki mesti diwacana Quran. Wong Jawa niku nek ngundang Mbah Buyute kan danghyang. Niku kan basa Jawa, danghyang. Nek wong Londo niku grandma, grandpa. Wong Cina oma, opa. Wong Arab saikhun suyuh. Nek wong Jawa niku danghyang. Jika gurine tok eyang. Lurus bablas danyang niku menungso tuwa dudu demit tul. Terus ditakokno apa-apa ning Mbah Buyute, "Yang iki arep mantu kapan? Rabi kapan?" Dijawab, diestokno. Ngestokaken dawuhe para dangyang niku namine dawuhe dipun pundi? Pundi diestokno niku dipundi. Sebab dawuhe dipundi mula para dangyang diarani pepunden omahe diarani punden itu Jawa. Terus suwe-suwe anak putune lunga ado merantau setahun pisan kangen mulih nggawa oleh-oleh. Ana sing isih urip ya diparingke sing urip. Ana sing wis mati sembayangi mula akhire nyembayangi Mbah Buyut sing wis seda upacarane jenenge srada. Sebab upacara mbayangi wong mati niku nek cara Jawa srada, mula nek dilakoni jenenge nyadran. Wah niku lak ngono. Nah iku mesti ila hadrati wa ila ruqi danyang kaki danyang nini danyang niku lak ila masyayikhina ngono niku. Lah niku mula nek tawasul niku aja ngasih fiktif kudu nek misale kok bener-bener wali tunjukkan faktanya bahwa iki tahu uripe tahu ono endi karyane endi ngene ono wong ande-ande lumut ya ono lagune kok duwe tinggalan ande-ande lumut le tole si ande-ande lumut temurun ono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane kleteng abang iku kang di asmane bu-ibu kula mboten purun bu-ibu kula mboten mudhun nadyan ayu sisane si yuyu kangkang untung yuyu kangkang ira ana kuburane coba lek ana wong lanang-lanang mesti rono tabarukan kok ana wong lanang uripe enak icip-icip tok ora tanggung jawab Dek wong Jawa niku paling seneng nang pemancar-pemancar nanggon danyang nanggon punden seneng dan selalu itulah yang masuk akhirnya Islam yang mlebu dongakno Mbah Buyut walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mlebu dongakno ya nyedekahi gawakno panganan ning aja dikeke kuburan panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah lah sedekah kok mek wong sithik liyane diundang nekakno wayang supaya napa sedekahe tambah akeh soalé ketekan bakul jajan jajane payu nggawa mulih dhuwit anake nang omah seneng awitane nyedekahi Mbah Buyut suwe-suwe sampai bakul sate yo melok entuk bagian sedekah idkhalus surur sedekah ora kok sing mati pengen wayang ngono ya mboten tapi sedekah iki digedhekno ngoten lho lah nggih lah begitu sing disedekahi kok wis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi srada nyadran klebon istilah sedekah sedekahan utawa khol ngono ngene kadang nek ora dijelasno ya ruwet ngono kae lha itu pasti nganggo Quran sampean delok kiai duwe iso macane ra cetha ngono ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'il ngambiya'i wal mursalin wa sungadai wa sholikin wa ngila jami'i ngauliya ilah
minal masyariqi ngila maghribiha bibaria wa bakriha nakusu kususon bendoro sultanul aulia sing Abdul Qadir ngaljilani wa ilang abaina wa ngumahatina masayikina merui danyang poro kaki danyang nini danyang niku kata niku oh Al-Fatihah lho iku lho wong sing Jawa deles rapate iso maca tetep nganggo Fatihah niku tetep nyebut wali-waline Gusti Allah. Lah ngasih waline niki fiktif yo repot piye kaya ngono. Njen niku lho, Yai. Kula niku mlane kula mboten kok perkara napa-napa. Wong Jawa niku apa-apa nganggo Quran harus diverifikasi cetakan endi, pabrikan endi. Dadi cekake apa black market cekake pasar gelap ngono niku lho. Niki betapa mulane Indonesia ini tambah apik krana Quran khatam. Negara-negara yang lain wis ruwet iki. Soale Quran iki mung diwaca ngono tok, ora didum, ora dibagi. Nah niki didum sebagai paket data untuk ngupgrade tanggane, ngupgrade anake, ngupgrade wong sing ora tahu kenal ya dikirimi Fatihah wong wa ila jamil mukminun al ahya'i minhum wal amwat itu hebate wong kene. Tur iku mesti ketampa. Soale Fatihah niku sedekah paling ikhlas ora ono sak ngalahi sak dhuwure Fatihah wong donya iso sedekah paling ikhlas. Sampeyan nyumbang masjid 200.000 eling sak umur-umur. Pemenen ora diumumno ning masjid, aku wis nyumbang ora diumumno. Tapi nek Fatihah iku los mesti ikhlas karo ngantuk Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya kena betul mustaqim siratal ladzina rung rampung kan Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pun mesti ikhlas. Begitu terakhir laki jenggelek ngene. Ya Rasulullah mulai lho ana wong gesek ana wong ngiderno serban lho sing sakmono akeh mau ra eling tetep ikhlas bareng ana sing nggawa kerdus keliling 50.000 eling 20.000 eling tapi Fatihah sing sak huruf 500 dinar carane sakniki 3,5 juta niku ora eling. Nah sak Fatihah iku pirang huruf dadi sampean bendina iku sedekah nek dikrus ngono pirang puluh juta ayo. Ora eling mulane guru-guru ngaji kok cewas. Sak huruf iku 300 apa 3,5 juta nek cara dhuwit kene. Nah sampean ngulang saku apa 5 huruf 10 huruf apa mek digaji 1 juta apa 300.000 saulan. Iku ora kok 300.000 iku mentok sing 300 sampean jaluk ning omah, sing 3 juta 200.000 per huruf niku sampean sesuk dikeki ning kono aman wong nek wis ngulang Quran. Sampean sedekah iku ya paling ikhlas paling aman sesuk ana ning kono. Sampean mesti digoleki sesuk oh iki to sing sregep ngirimi Fatihah. Wareng waline rae neng pemancare palsu melbok sampean mateki jarene kok rae neng niki cara awak dhewe tawassul iku nek cara saniki niku menggunakan pemancar soalnya tawassul niku wasilah konsepnya seperti itu wasilah neng gone para wali neng gone para syuhada para ulama. Nah itu tangga niku nek ngasih ra ono, kira-kira ada tangga lah ya mate dhewe. Wis kadung dipancik dibaki gambar palsu ya mlorot sampean. Niku. Yo iki lho, pentinge kula niku mlano. Soale kula niku mbiyen niku angger apa ana perkara apa-apa tawassul. Topo tawassul sakniki cara saniki topo. Cara mbiyen ya download lah. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alimul malaika alla takhafu wa la tahzanu cek gak khawatir cek gak wedi download ngeten iki 3 tahun 10 dina 40 dina niki ngeten ya Allah golek wae
wifi lah nang asik wifi ini palsu ya repot. Jadi alhamdulillah sampean urip wis kebagian Quran insyaallah dijogo Gusti Allah. Garek sesuk Quran nek wangsul teng ngarsane Allah pas diklumpukno ya garek golongane beda-beda. Hei sak Quran mulai ngono ya itu Rahman mlebu mara. Nggih kula setor. Yo setor. Bareng ngono kowe kok urung setor ngopo yu? Nggih wong dereng dipanggil kula nameng setor Yasin entenono kok lak tekan. Lah iki ngopo ning pojok ora setor-setor nameng beton nun. Mungkin ngentosi diundang nek beton nun. Muga-muga uripe kita barokah. Manfaat bocah-bocah sing diwisuda niki angsal barokahe Quran, nek sing gede-gede sing hafal ana sing 30 juz Gus. Ah niku sampeyan wedok. Oke, sampeyan ditugas golekno bojo. Lho soalé nek orang kok dirabi wong sing ora ngerti urusan Quran, Qurane ilang. Iku sampeyan golekno, Gus. Apa yai golekno niku mangke. Aja ngasih rabi karo wong sing ora ngerti Quran, ngerti-ngerti dadene TKI, Qurane ilang kok. Iku kudu sampean golekno bojo sing utawa mara tuwa, sing siap gawekno raketang rong godaan cek mulang ngaji, Qurane cek terus. Lho niku sapa mawon arep syukur sugih, syukur ganteng, duwe akeh iso gawe. Ini mulane ya golekno gus-gus, golekno anak-anak kiai utawa santri-santri sing kira-kira iso mulang Quran, aja dilos tanggung jawabe dadi kiai Quran niku apa? Nek kiai fikih sampean culno tok ngono bar manak wis iso ngerti jan. Tapi nek Quran sampean awasi, aja ngasih Qurane sampean saiki sampean dono lho. Kok ora ana terusane. Oh, lambian iki ra cetha kok Qurane ilang ngopo drep kowe bedina jarene. Coco. Nggih. Men ditanggungan. Data iki sing wis hafal 30 juz. Rabi sapa kudu ono datane. Nek ra iso ya tak ewangi golekno ngono ae. Ning aja dirabi dhewe engko dadi perkara. Nggih, sampean misalnya saiki napun iki mau pira diitung sampean sing kira-kira sesuk enggak ada putra iso nerusno. Putri iso nerusno syukur putra putri padha-padha hafal Quran gathuke dadi siji gaweke godhaan tengah sawah. Mriku ngoten ngono. Oh nengki tengah sawah mriku gaweke karo nunggu manuk karo nglalar neruske Quran. Niki ngoten Gus aja dijarno ae kadang. Dadi ngurusi cah Quran niku sampai mapan jodone, mapan kemungkinan terusane Quran. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amaka fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Ridhaka ya Allah bihaqqi rabbana inni askantu min dzurriyyati bi wadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimus sholata faj'al 'afidatan minan nasi tawi ilaihim warzuqhum minats thamarati lam yashkurun ij'al aulatina dzurriyyatina alamidana alil ilmi alil khair alibadan kusun qiyamah birul musul jami maqasidana maqasid dunya wal akhirah warzuqna rizqan halal dan wasan bidaka ya Allah bidaka ya Allah syukur ya karim tammim bina'ana ya Allah dal mahad ya Allah tammim bina'ana bijahil mustafa sahil alaina ilayya karim tammim bina'ana bijahil mustafa sahil alaina Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammadin wa ala anil munisian binuri fi kulli lamhatin wa nafasin wa tamawasi ilmallah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin sirril fatihah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad